Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Kembali lagi di channelnya Kang Juan. Oke, jadi ceritane diparani Pak Pugu, bos. Seneng nyantai. Jak apa? Endi? Kalah. Wah, jane endi to? Nurutin endi to? Wes karek manut ayo, senengamu endi? Lho. Iki lho. Ngajak mlaku, ngajak motor semes iki. Pengen jajal motor ya. Pengen jajal motor, Bos. Ben kaya batore iso ngetril ngono kae lho. Nah, Iso ngetril ora motorku semes ya lho. itu pisau dikarek jogine. Lah iya kae lho. Ayo to, sak bengi kok malahan. Kae. Ngajak metu. Gitu. Endi? Butuh ngalor. Butuhe metu endi ngono lho. Ngalor. Ngalor. Ya. Ngalor endi to? Mumpung Cek, Slotok Padang. Ki mumpung Padang. Awak kuwi. Ya, ene lho. Ayo. Ayo tak pijet no. Ya. Yo. Dah bong lho. Nyantai jam le mancing, Bos. Tak kene sik pancingku. Lho, bogo tekmu. Mampir nang. Nyasek. Tapi nah. Apa iki sapa? Karo awake dhewe sapa sing gelem dijak. Yang Kok iso ngajak ki piye to? Ngajak ki ning ndi? Pengen tri-trilan tok aku. Wong tuwek iso. Wong tuwek ngengkel ki, wong tuwek ngengkel ki lho. Ben kaya batore Lah motor murung apa-apa ngono lho. opo-opo sing penting kan ala lamene ala ki cetit. Ki menit ki engko. Dandani kuwi. ngono. Barang nama apa sanek kok karek. Tenan ora to? Oh, alatnya saneng. Wis to wis lebar. Oh, ah. Apa sanek wi karek blok. Labor tameng stiker wis Ready. wis Karek masang. Tapi menit to nek bukane dadan koyo ngono kae. Wah, gila. Koyo wis anyar. Gila ngeri ki. Oke, delok om sing guri. Sing guri ya nek sing guri wis Tiger wi. Tiger bos, sing guri bos. Ayo. Iki utuh motor ki ning grempang remuk ora ki lho. Sayangku ikut ya. Wis rangarah gripjang to, motor sas. Iya. Ayo, Aku ini sama nek grempang lho motornya cek utuh lho bos. videone lanjut kae. Loki. Wah. Bar. Wah, iso Iso. Kalah. Kalah aku. Kalah ya. Model lho bos. Utuwek lho bos. Wah. Ngono. Ki ngajak metu e. Kemetune gak terus dalan e. Ngengkel e ngajak. Ayo to. Montore di trail, ngajak ngetrail e. Racing lho bos lho. Tuwek iki ya. Ayo. Boleh kegiatan golek keringet. Golek keringet ya. Oke bos, ngono videonya lanjut bos. Ya. Yo, Ya. wis sondangak lho. Bisa ndangak. Iya bisa ndangak. Piye yu? Kalau nuruti siran ki lho, motor tuwek, balung tuwek kok iso ngajak mlaku-mlaku numpak motor yang watonan ki lho. Oh, jeng ben tasian iku. Tas jeng ben. Terus mboten, Mak. Ke bos. Gloria. Sing tak basani ya? Yununi. Gila bos, udah serius bos. Kita semua ya bener ya? Sing dire anyar tukonan 40 iki ya? Piye 45? Bahaya. 50.000. Gila bos yang pengen ngerti udah serius. Di sabae, Bos. Merek Yoda. merek. Ki apa mesin iki? Suzuki. Udah mesin Yoda. Honda. Semlayu berarti iki. Wow, buat kondisi to. Gila bos, iki nek ngeplongno saka kene. Iki tangane nek iso ki busuk nerono. Ben katut. Iki metu kene iki. iki blower iki rono kae terus jalur kae arah endi to kae? Rono kalau. Rek aku selang banyu, Bawarni ora. Ya iya to. Rek aku selang banyu kok. Lah piye to pengen gua reget ka? Sing marek katut. Lah bos. Karena iki kayak kok gering nah kok.
Jadi sing pengen ngerti iki Doserio. Ngomong ndek nane tekok yo. Aku sepil Doserio Kang ngono. Mesine jenis apa no? Iki Honda mesine, Bos. Udah, Bos. Honda. Iki bensinnya campur, Bos. Campur ayo. Biasa. Oh, biasa. Bunda campur. Oh, tak kira campur. Wis sampe tak ganti. Bukan apa? Bukan mesin helikopter. Yo sanyu ben iki. Bukan ini. Oh, niki kene jenengan iki. Oh, boten. Wis buat lha nyapa to direkam. Terus neno, karene. Iki lho, nek pengen ngerti Doserio ki. Lah iki muni di anu di nyerong kene muni yo. Wis kesel bisa apa tanda? Oh, mau beda. Berarti aku klik kene lagi. Oh, double, Bos. Lah ndi klike? Oh, jadi kene, Bos. Aneh ya Rio. Lah yo iki lho. Kene kene iki nek ngedos iki, nek Rio sing ngedos, bro yo wis. Iya nek. Anu ya ora 45. Ora maksudnya upaya sak-sake lho. 45. Keremen. Kene piye to? Ya lu tak gepuk to. Lalu tak gepuki timbang 45. Wis 30 ya wis. Anggo apa kae? Anggo Alu. sak. Alu kalau alu kok. Jadi itu kudu dari gepuk nek 45. 45 wi jenjero ingon. Ingat ya sing dulu. Diangkat sing Takon diajak. gontok dhewe jet jane tukang dos. Es nek gak susul ya. Ngombe iki. Lagi nyapa kok enek rata-rata yo? Iki. Kuwi nggo jagung iki ben anu to. Kok Rio ki sing duwe wedhos kok sok. Aku wis hafal to dos wis suwe cekel aku. Tablet tak omong iki pirang Ngono lho, Kang. Ya awake dhewe iki tekok tukang wedhos. Aja nyauri kowe iki, Kak. Sampel kene. Kowe aja nyauri, Kak. Lah iki fungsinya apa iki sing kok cowok iki? kuwi. Lah kok lek anu Mutune untuk kene. untuk ngono. Nyauri ya por kowe. Lah nek Porgor guju eno. Por ya bukan nyauri ta por. Lho, kepok kayo. kita tak gawe ngono kuwi. Setelan nang. Kuwi nek gak ngono. Gak Ngedes. penak. Ngedes 45 dan setelane anu pokaan Lah ya. iya. Diesel iki ngene iki sedina tak kenal liter ya. Dino 4. 4 liter. Sing gitu. Pokoknya papat tapi J gitu. Ije, kuwi oleh berasa. Ya wis. Olehno bro, olehno 100. Bundun. 100 aku sih. Ya iya to. Wani to iki. Nek ning bone ya. Aku namu kae. Terus sing ngalen teko bengi. Teko bengi. Ya bener iki sedina suwengi lho, suwidak. Dino sengi to. Suwidak sedina suwengi. Karo plana ta, Kak? Blok iki. Iya Kak, Mereng dino. menurut pikiran yo. Belum cuma aja. Makan Pak Mamat biar jajal motor. Gimana sih? Iya. Oh, ngapa antar kan itu ya? Lah kowe iki lho ngedes jagung sasak 45 karo tuku dhewe. Watamu 5 wis minggu nyangi ping pindho. Bira. Apa iki tembungane yo menak njaluk to. Jot Antarane ngomong munggah, ale munggah kok. Munggah arek. Weh, dudu ngombe. Malah ra boleh. Ukur rombeni neno. Kae por wi. Mampo sarpi bingung nek golek nggonanku. Coba lihat yo. Ini nyauri ya por. Kowe iki direkam por. Lapor iku nek gelem nyari bisa gluduk kok dulu kan deyeng ngono. Kuwi angel wijak ngomong. Arak, arak. Lho pakane wi lho. Sing arak, yo arak. Apa-apa kok kuwi. Wis ya. Yo. Nek usus medul. Mas. Yo, lan motor iki.
Ngeri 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 ngeri. Ngeri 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 ngeri. Ngeri ngeri ngeri. Ngeri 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 ngeri. Ngeri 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 ngeri. Pucuk gunung, pucuk gunung, pucuk gunung. Oke, Bos. Bos, jadi Kita sudah di permukaan 64. 4 Celsius ya. Desa. Kalau apa tidur kene. Seimbang lah. Imbang. Ki jurone kayak puncake malah kalau gula dur kono. Tidur kene. Dur kene. Iki Wis atimu seneng purung tak takoki sik. Wis seneng lah kok. Iki gung sepiro? Yo ngajak langsung grill-grillan ning agak ngetril. kene iki. Gak iki gung sepiro ngene wis. Piro? Yo maksudnya ngene wis enek lain waktu awake dhewe longgar, gak enek pekerjaan. Engko awake bengine izin wong tuwek. Ngepiok. Ngene lho, saiki ya. Heeh. Iki montor iki yo. Ya. Udah dikengin iki sik. Yo gak wis tak omongi slebore wis digenti. Lah iya mangane kan dikengin iki. Engko jenenge iki lho. Eman, kan eman to. Engko sumben menawa nek dibalekno neh. Eman. Iki wis enak. Heeh. Karek Jadi wis masak. Karek masang. Santok, Bos. Heeh. Mari iki njajal ngayu. Kita jak sing ning dhuwur, sing dhuwur dhewe engko urung sing rono. Rono terus medun. Rantai kurang anu ya, cetak-cetak ya. Krungu ora nggih? Iya. Jalan ngisor ra ketok lah. Bingung wae langsung lah. Kalau dolane ngisor, ketok kalau. Dolan ngisor kae. Ki ning dhuwur pol. Ya kan ronan ngisor cet yo. Kae potong ronan ketok kae. Gane apa-apane sampean malah tajam munggah rono. Dhuwur kae. Karena iki siji jagung-jagung. Cek elek pemandangane. Cek ketok kaya anu, suket garing. Iki lho jagung-jagung sik ngono lho. Tapi ngono wis cara mana jagung ijo wis apik. Rono ya. Mah aku tak rene. Malah nyontekno teko ngisor. Wis jero wi, aja gawe dolanan, aja panti ya. Jero to wi. Medun kok ngono arep ngajak medun lho lege. Rono kae ngenceng. Ya wong gaplek. Ngene iki seneng aku mbiyen tikum. Terus dik apa jenenge dik? Masak. Digoreng ngono lho dikum, Iki dikom, lagi digoreng. oleh es medhu. Iki nek digoreng, Bos, digoreng Suweneng aku wi. dibumbuyah karo Iya. micin. Gak aku. Aku ya tok karo esuk ngombe kopi iso weger. Jenenge kaya gaplek bosok to. Kone didang kayak kambil walko. Suweneng aku ya. Gaplek. Ya. Nagei pokoknya. Pone esuk di jam apa di gethuk. Apa dadi apa to ngono kae? Gethuk yo enak. Modele esuk tututi karo anu ngono lho. Tutute ora apa. Duluiti karo kambil ngono lho. Bil utri. Aku suweneng kae. Iki rada kesoren Iya. ngajake soalé Ya yo Jane tamu. barang tamu. Jadi geme karo pasti kan kemarin wis awet rene wis suwi. Wis pokoke suwi lah. Ya kan jarine pening atas angin barang toh, tapi kan kesoren, anake nangis saya terus. Jadi lain waktu, jadi menen lain waktu iso ya lah. setahun wis arep rene. Lihat deh. Ya, ojo toh. Gak apa-apa gembeng aman, gembeng biyen nom-nomane ning kene sering rene lah Rosi. Iya toh. Mulai saking gua anak cilik. Ya. Gembeng kesoren, ya itu yang bergene kok. Wis butahe absen. Absen. Heeh. Pokoknya ngono ya. Heeh. Masuk benah ya. Oke, siap. Penting tak turut wis teko kene. Yo. Tuh kene penting iso ngetril seneng. Oke, jadi ngono. Terima kasih untuk Dodol Cafe. Pokoknya sehat selalu. Tunggu dinongo. Pokoknya tetap aso. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.